kalian berdua kepentingannya apa? Langsung ngomong. Begini loh, di kampung sebelah RT Bangunan RT 2 RW 4 itu, di sana itu ada orang gila. Kerai. Ini. Berarti besok itu toh kita harus segera bertindak. Kita akan melakukan penyamaran. Saya akan menyamar. Nyamar jadi apa, Pak Lurah? Arjuno. Gagah bagus. Rentengi wedok ane. Wedok ane ukeh. Ya iki ngene ya, gandeng kene iki lak gone ra penak. Nek menurut aku, kowe iki bocah loro sesuk pindah saka kontrakan kene iki. Pindah ke pundi, Pak? Kuwi engko kancaku. Aku wis teleponan karo kancaku duwe kontrakan. Sing regane ya luwih murah, gone luwih nyaman. Lingkungane ya penak. Daerah pundi niku, Pak? Alah kuwi cedak-cedak kene ning gone kancane bapak. Aku wingi wis ngebel. Dadi sesuk kowe do siap-siap. Sesuk pindah ya. Nggih. Mboten nggih menawa mboten menawa. Isine mung gembira tok. Dadi persoalan bangsane edan, bangsane cudu, kuwi wis ana sing ngatur. Makane kowe karo aku wis ditakdirke dadi jodhone. Piye ya? Kowe nek resah ngono kuwi aku gemes lho aku. Tenang iki piye to? Piye ya? Rasa bingung. Babakan yo ngono kuwi. Kuwi engko nek ora mbok laksanake, iku aku edan. Yo wis. Yo wis piye? Yo wis ra apa-apa gelem. Iki lho, sing tak tunggu kadek mbeni kata-kata gelem. Nama saya Gatot Koco, Pak. Saya Gatot Koco sing wis masa pensiun. Pak, kok harus saya yang duluan toh, Pak? Badan kamu itu paling kecil. Gerakan kamu itu paling lincah, paling gesit. Salah. Pak Lurah kan juga kurus toh, kecil toh. Ini perintah. Siap. Siap, Pak. Cepat. Ya, ayo cepat. Cepat dulu. Ya, Pak. Wong edan. Ayo rene, wani metu rene. Trodok. Sak. Umi gonjang kancing. Umi gonjang kancing gone gadet kocok. Kok malah dadak uro-uro to? Ayo cepat. Tidak omae cepat. Ini itu baru warming up, pemanasan. Kesuai, kita tidak ada orang.
Bumi goncang ganjeng meneh. Dang metu. Tak gawake senjata. Kris. Kris. Hansip, kok dongeng gue sandangan wayang jadi gitu polo. Ayo, sing semangat, ayo sing semangat. Jimanji, gatot, ayo semangat. Lurah to. Kok nganggo kostum wayang niku ajeng napa to, Pak? Enten karnaval napa pun. Niki mboten anu napa? Anu niku le. Kowe jane omahe ngendi to? Kok salah-salah koyo ngene iki. Mboten ngertos sih, Pak. Lah piye lek ngubungi mau? Nah, sakjane iki wis tak omongne to, ora perlu pindah. Ora apa-apa to, wong wis ora kerasan kok. Ben golek sing luwih apik kok. Lah nyatane golek yo omahe pancur ora ketemu no. Durung ketemu. Lah sikin engko takon-takon sik wae. Ayo kowe sing ngerti, ayo. Nggih, Pak. Tak totke. Mas, iki ketok Mas omahe Mas. Oh ya, opo iki ya? Tenan ora kuwi iki. Nang dicobi mawon, Pak. Lah, engko nek keliru terus piye, Jaja? Ah, iki ketok iki dhisik, ora kare yo berarti bali. Nggih, ngoten mawon nggih, Pak. Ya wis coba te. Kula nuwun. Jenengan. Madho sing jenengan kok nang ngono gobok banget lho. Kono iki kok main nang mbokku. Nggih. Kene lho. Nggih. Aku kuwi banget nang kembuke Mas Dedi. Piye-piye dodomu sik nang ngono ne. Gobok iki. Gere tetangga. Iku Bapak kula. Oh, gampang. Lan menika ramone dolan. Romo, anak kula niku lak pengen pindah saking kontrakan pengen pindah saking kontrakan jenengan. Ajeng pindah. Padhe pindah mergo pados ingkang cedhak gamelan. Mboten ding pancet. Jare pindah niku mergo suasanane mboten pun nyaman. Mboten ora nyaman piye to? Hei, sapa sing ngomong kuwi? Alang jaremu ndek iki ngono-ngono. Oh, aku ora ngomong ngono kok. Yo, jare suasanane ora nyaman, gendenge bocor.
temboknya bentet. Siapa ngomong sinten ngoten niku? Kula ora ngomong ngoten niku. Siapa sinten pas-pas sampean niku lho. Anak kula niki isuk sini anak kula niku. Niku isuk kudu tak suwek-suwek tak gebuk payung. Aku kan tak gebuk tenan ya aku emosi ya emosi rumahku dielek-elek. Penak-penak men iso ngomong omahku ora tak tutuk payung siji-siji wong loro iki. Wong ora iso nek contoh anake. Kemarahan aku ayo. Aku kurang apa to karo Mas Jedi. Nah, engko niku ngembatan nanu kok. Terus kesane pripun iki? Sing cetha lho. Kesane niku nggih tetep ajeng pindah. Suasanane niku pun mboten nyaman. Mboten kuwi alasan tok. Nyok. Ala jane niku kula nggih mboten setuju Pak Ancer. Kajenge tetep temriko. Awong griyane Pak Ancon niku kecok trawat dengan bae kok. Nggih to, Romo kula ditulungi. Romo. Lha kono sing ngene. Kuwi iki Pak Pak. Nggih, nek ora ewah yo. Kok iso ampun nganti pinter. Nggih. Nggih sampun. Pun gawe meneng nggih. Doni wong wedok ya, Wan. Terus petualanganku piye ngene iki? Kegiatanku ngoyak jago ngene iki yo. Bar iki berakhir no. Monggo, Pak Ance. Pamit dulu, Pak Ance. Monggo. Terus ngeten iki lho Pak. Semua itu cuma strategi supaya Rudi niki mboten dioyak-oyak Dek Lina. Nggih, leres Pak Lurah. Dados kula niki namung etok-etok edan. Nggih, nek kula etok-etok edan banjur si Lina niku mboten ngoyak-oyak kula meneh. Ngoten niku. Lah niku ide kula Pak. Lah nggih. Mung kaya ngono tok jebule. Nggih. Pun ngoten tok. Etok-etok. Hei, goro-goro menungso loro iki. Kok kula to, Pak? Niki lho. Hei. Gatut kaca pensiun. Heeh. Kowe kuwi barang. Iya, mula nek enek apa-apa kuwi diselidiki dhisik. Iya. Ora mugaco laporan wae. Ya, duh. Badalai salah meneh. Hahaha.